L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pemerintah Suriname mengatur tono darurat kanggo daerah-daerah sing kepanjiran ono ing Binalant. Ono dina setu tanggal 21 Mei rombongan songko pemerintah Suriname sing dipimpin dening Bapak Presiden Sam Toki duweni parepatan karo fungsionaris-fungsionaris songko Brukopondo. Penduduk sing omahe utawa kepone kepanjiran kudu nyacet ana ing note fonts kanggo ganti rugi songko pemerintah Suriname. Ana tanggal 21 Mei tahun 2022, wis ana serah-serahan simbolis sumbangan belanjaan songko Volks Republik China kanggo sektor tetanen ana Kementerian Buitenlandse Zaken, Internasionale Bisnis lan Internasionale Samenwerking. Uga Menteri Albert Ramdin lan Dubes Hanjing nandesake kanggo suwene hubungan diplomatik antarane Suriname lan China. Negara Suriname bakal buka kedutaan besar ana ing Maroko. Kanggo iki Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Buitenlandse Zaken, Internasionale Bisnis lan Internasionale Samenwerker bakal mimpin rombongan tumeka negara Maroko. Sak panjure bakal podo ngrawuhi negara Israel lan negara Londo. Miturut Bapak Menteri kanggo duweni sesambetan bisa maringi negara Suriname kaluwihan. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.